Kok geding aku? Ya, Sasedeman. Ya, Serikandi Laras campur sari. Oh, ya. Luwih becik patenono timbang bepisahan Pritya kang selestya tak rewangi samudana marang kula warga Hot. Orang ini tembang ini rumah aku dayane kaya disirep kabeh kok do anteng. Nah, alhamdulillah. Nah, pengajian iki. Yuk baca dia ya. Nano nane. Urip ana kutha gedhe kowe tak Hop.
sak haenan Hah? sak haenan urung tok iki Urung. urung tok urung dibojo kok sok mben akhir hae oa wedi rong dam botol rong trek bangun apa ora tuh iki kok ngene wae jeglek terus nah ya dak baca ya Urip ana kutha gedhe Sri Kandi Laras Campur Sari. Ho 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 ya Campur Sari rame nih kaya ngene sing nanggap kok jarang. Kok geding padahal ya murah, murah ta, Wah? Ayo ngene iki lho pira-pira gelem 500 lho oke. Panjere tapi. Aliane ya embo adek leren, rembukan dhewe karo kami tuwa adek leren. Oleh apa ora? Yo, bacotke ya. Urip ana kutha gedhe Ya matur sembah nuwun. Diajeng Rara